Oh, oh gede ini. Cile tau. Tak soteng kok Kang iki Kang. Gede ini. Wong ngaki udune nek ora majune iku. Karete gobol-gobol. Ayo, ini yuk, terus. Awas, ya, sik. Nyokot lu. Gak, aku ben pas dia sih, ben langsung di. Fish, you know, get that little piece of dandruff off.